mbok dibuka HP-ne mulane. Ora nggo buka liyane wae. Kartunya onjak. Senengane bukai film apa kuwi? HP ku ki nek ora dawane ora iso njeblak. Ayo HP larang ora kaya ngono. Dadi nek ngene iki ra gelem. Ngene lho kudune. Nunune kudu ngene. Heeh, waduh mati malah ya. Oh, ngene iki. HP larang nek dinunul mati ya. Heeh. Nggon aku nek dinunul urip malah. Endi to? Mas Hendra. Oh, HP sing sijine. Sing 30 yuta. Ayo. Maaf ayo. Jenengan pinten ta HP-ne? Loro. Aku elok teman. Ayo ben sakar wong mampu kok. Ya, Yo. semangat. Siapa yang bekerja tidak semangat, separuh dari hasil itu tidak baik. Yo, Ya. haram. Sing mambengi rong dibayar lho. Ra wis omong to tak sisanke nang kene. Bos iki saiki tak takon, kowe mau bengi tak bayar iki kowe mau mangkat numpak apa? Pak pesawat, Kancane liyane numpak apa? Pak bis, Ah, bis ro pesawat arang ndi? arang pesawat. Ah, ya wis tak dadekke siji nang tiketku. Terus mambengi dada. Halo ayo, nek kowe iso weruh awang-awang. Arang lho kowe numpak pesawat, ora melu aku ora iso numpak pesawat. Ya ora ngono kuwi jenenge itu tak adil. Oh, liyane wis do meneng wae kok wong cerawat. Iya. Elisa yo bareng aku yo ora protes, sing ngendang bareng aku yo ora protes. Kamu ngerawani protes nek aku wani yo. Aku iki nekat e karangan. Wong awak dhewe mbiyen yo rung jamane awak dhewe malah ora diulang ana caraka Datasawala padha donya. Saiki malah wis diulang meneh. Ana caraka, ho dipepet ra iso liwat. Ah dipepet kok. Pepet niku nak dikei napa nika? Jenenge dhuwuri kae. Ca diwulu, hakeri mesti. Ja dipengkal mlentrung. Pak Parjo. Ya, kanca-kanca wis dahar kabeh, wis beres nok wis. Cukupi kabeh. Ya. Jane aku ya arep ngirit. Sirku ki ndoke arep separo wae. Ning kowe ngerti to cangkem wiyaga ki elek. Mergane kene iki pitik silite ana silete apa? Kok ndoke metu langsung separo-separo. Bangan iki suarane ngono, tak wutuhke ndok. Iya. Kadang malah loro tak dekke siji. Oh iya. Lah niku padha sing ngendang mau lho, Pak. Ngapa? Juga ndok loro. Ayo ben apa-apa. Lah kok njuk loro. Wong kowe biasane entek loro to? Mboten ya. Ayah wae. Aku ra doyan ndrok. Doyan wae kok. Tanpa digoreng, tanpa digoreng. Maksudnya? Lho nek ndok Jawa kan ra dipangan dienggo jamu to. Ya ora no amis no. Lah yo nek ndok mentah amis to? Ha iya nek di anu kae. Nek sing apik ki nek nggo jamu ki ndok Jawa, kuningane tok loro, glegeg-glegeg kuwi suaramu iso landung. Iya. Aja kaya bolot, nek bolot ndok bebek. Iya. Sing dipangan kulite, ayo wis. Pak Gandot ki nyobai lho Pak. Dek doyane ndok gatel jare. Heh, diam. Pak Gandot ki yo nyobai yo. Gatot ki sapa to? Niki. Hah? Jenengan mboten kenal to? Ora kenal, ora masuk streaming kok. Aja ngelokke wong jaba sing ora terkenal. Lah, dia terkenal loh. Di streaming, Pak. Oh iya. Dolop, Pak, dolop tinggal lho. Oh, dolop ya. Iya, ya wis ora apa-apa. Meneh sing sawer saka Mas Dwi Anggara Cirebon. Oh iya. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Ya, turuti ya, Mas. Turuti, ora santai wae. Pokoke sadurunge subuh bubar. Ya. Wah, jan mempeng lehmu mayang. Aku selak kepengin mayang eno. Iya. Lah wis mayang jlimen ming 2 jam. Ming 2 jam iku ora tutup. Ben arep tak tutuk-tutuke. Iya. Subuh leren madang jam 7 esuk wiwit meneh. Dongkulmu melocot. Mana ada urus wong. Lah niki sing
benjang celimene nggih ngenten iki mulai. Ya ora, iki kan mung menyambut hari 1 Muharram. Oh. Terus ya nyuguhi karo tangga teparu kuwi sing wis bantu wayang Slimen lho. Ya, men do lek-lekan, do ndonga kabeh supaya corona iki ndang irang. Corona ilang, Corolla teko. Iya. Mobil kuwi. Men do ilang. Sesuk ya tetep kaya adat sabene. Oh nggih. Wonten mriki napa mrika? Kene wae wis ki rasah dibubrah ngene iki. Ya. Nggih. Yo anggepmu pendopone kon bubrah napa ya? Lah sinten lho sing mengajenengan? Maksude iki wayange men tememplek ngene iki, klire ya meneng kene, terus gamelane ya wis men ngene iki. Ya. Lah tangga teparung ora iso dolan. Pertama-tama Sepisan-pisan. jangan sepisan-pisan. Ya pertama ya sepisan. Anggar pertama-tama? Ya sepisan-pisan. Oh, ya wis bener lah. Saya ucapkan terima kasih. Tak ngomongna matur nuwun. Wah, ngapak temenan niki Pak dosen. Jelas nggih. Engko tambahi. Tambahi Lah pegawaian. ya ora apa-apa tambahi pegawai nang Di sini saya nang kene inyong atas nama dhuwur jeneng. atas bahasa ngapake apa? Lah ya dhuwur. Nama Ya jeneng. atas nama Dhuwur jeneng. Bapak Kepala Desa. Ramadas Desa. Oh, sambar tumpeng temenan Lah ya ya pelawak lu. siji ya. Lah nggih anggar kepala ya tetep ya ndas lah. Apa cuman kepala dengkul? Kepala ya ndas. Ganti aja kepala desa ngisi-ngisi nampak muji. Anake sapa kowe? Anake wong. Ya bener kok ya. Asmane sapa, Mbak? Iki rada galak iki ora tak alusi ndak. Nyantel apa iki mau teko-teko wis muring-muring iki mau. Iya. Nun kemarin badhe derek wanuh. Kang asma sinten nggih, Mbak? Tatin. Oh iya, Mbak. Wis tak alusi meso atos ya. Di dalem wonten pundi? Sentolo. Sentolo inggih. Kulon Progo nggih. Kilan Lepen nggih. Heeh. Tasih sekolah mau sampun lulus? Pontianak. Oh inggih, syukur. Putrane nggih tiyang. Nggih napa macan. Kersa napa ngedalaken macan? Supados doak-doak. Napane? Apane ora. Kowe iki nek dijak menjurus kok njur sregepe ra jamak-jamak. Apane ora. Tatin. Putrane pinten? Nembe setunggal. Kok dadi sinden ki sing apik to Tin ora. Nggih, njajar. Dadi sinden ngene iki upamane sinden kuwi nek sing jeneng ditimbali dalang kuwi paling ora ngetokke ulate sing apik, suarane sing bening. Nuwun sewu, asma sinten, Bu? Nah, inggih lha badhe njen prisa. Nami kula Tatin. Pidalem wonten inggih, griya kula wonten Kilen Praga. Ngono penak to kok. Jeneng asmane sinten? Tatin. Anake sapa? Anake wong. Kowe iki sinden po kenek kowe iki rumah. Tak baleni ah. Coba. Iso halus ora coba. Mboten iso. Iso kudu cacar ora. Inggih nderek tepang pun saya badhe nyuwun prisa panjenengan kang asma sinten nggih, Mbak? Nggih, nderek tepang Pak Dalang. Heeh. Asmanipun? Nami kula mboten asmanipun. Oh inggih. Asma mulya penyakit kok nggih? Nggih. Jenengan asma mboten? Mboten sampun mari. Oh nggih, alhamdulillah. Nggih, naminipun kok malah alhamdulillah. Nggih, nami kula Tatin. Kompletipun? Tatin Lestari Handayani. Nah, ngono rak kepenak to. Pidalem wonten? Kula saking Sentolo. Oh, saking kula. Sampun tas sekolah? Tas sekolah? Malah nyengenges to. Jenengan mboten jelas kok. Tas sekolah? Kula sampun lulus. Oh, sampun kagungan garwa? Sampun gadah putra. Oh, nggih syukur. Kula tanget sampun kagungan garwa.
Nek ndek anak iki ya mesti ndek bojo ta ya. Nah, dereng kantenan mbok menawa sampean dirayah wong. Simak ya kurang ajar ora. Ah wong aku takone ndek bojo kok takone ndek anak karepmu ora karepmu. Apa urusanku? Ya wis rasa tekon. Ya wis ora tekon kowe jejere. Mau aja nesu mak ora aku nek rotatin cen ngono kuwi kok. Iya, jan wis. Kowe ngarep mangkat mayange marai mumet ya tatin. Lah piye to? Ayo gek cepet wis dinteni. Ngene bales iki ora nggih apa piye? Kula dijano. Ngono lho. Lah kowe ki rombong aku ya, cak ora dijak. Ayo santai-santai. Terus. Nggih bener mboten e? Lah yo nek rombongan nek dijawab ya menyang. Aku tiwas melu ra dijak. Nek dadi rombongan kuwi nganggo seragam bareng nek masuk rombongan to. Nggih, sing teng Sumatera dijak mboten. Ah dijak. Kok mau Lah nek ora dijake sing arep ngentekke detku sapa? Ah gayane. Kowe mangane wae ra ukuran kok. Cah siji kok entek swidak 9.000 kuwi mangan apa? Barang tak tiliki notane iki sapa iki swidak 9.000 iki aku. Bul tatin. Wis ngombe soda gembira isih es jeruk. Ngono nek dianu kancane mumpung dalange ra ngerti ra mumpo ya. Edan tenan. Mulane mumpung lunga ya di warek-wareke. Ayo mulane aku ra sugih-sugih aku rumangsaku aku ki mayang iki bendina kok ora gawe pendopo kok ora jigos. Jebule sesep-sesep lintah-lintah kuwi kok. Jejere. Jal tempeku. Tempe bengkok jenengan dereng taun apa? Ora, aku nek sing kula mrogo tak jenenge geblek. Nek tempe aku ora patok. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ra iso kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengkok. Wo, kae ana putih-putihe kae. Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku apa nek tak ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Oh. Ya kanil bener kae padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok dibeda-bedakake. Ya enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Andene kae sing tok kakek aku tempene kok tanpa kanil. Oh, berarti pas ora nganil nih kok, Pak. Nah, kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Padahal gurih lho nika. Gurih apa? Nanging kanil nika gurih. Mula aku gah mangan ning nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dek ngekeki dhuwit. Ya. Tak jak piye mesti mbayari. Ngono ya. Dolan dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Kok Pak Dahar, Pak, ning niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang mung jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ki ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayut-mayut nek meng keleng 7.000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok dadak tok regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek wedang kowe tok regani kok. Iya, mula aku seprene pet ra ning nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku padake gawe dhewe. Ora wis, kowe iki arep nembang ku arep wani karo aku to kowe iki. Anjenan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe iso nek aku dolan men ora mbayar. Iya. Dasare dalange pelit ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduk kowe wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora